Orang ngono kuwi carane ya kan ngomong iki piye iki karepe iki kok telo sik enom kok iso dijabut iki wis ra kelek iki piye iki karepe iki dus tenan iki Bah, piye iki? Kang Paiman, Kang Paiman. Gek wong ning ndi saiki ya Allah. ya sapa sing nyolong gedung telo iki Ya ora nyolong iki tak dol nempel sebentel. Moro-moro sakmene iki dicekleki kabeh. yo lah wong telo sik enom kok ngene kok mbok dol iki piye to wong telo Lah orang duwe dhuwit nggih blonjo lho. kamu iki piye wong demi iki telo kok malah Ora ngono kuwi carane. Ya aku ki ora ngono. Heeh. Aku ki ora duwe duit lah sama ora tau ngeki duit. Sama ora tau ngeki. ora mikir lho iki Sama ora tau ngeki duit. telo sik enom kok ngene ora didol kok iso malah Yo piye neh kok sekadung jenenge ra duit. Pak, apa neh? iki jan Wong kok wong makane kei duit ben aku ora ngedol gedong telo kaya ngene iki. Kayak ono duit, wong tuku beras ora duwe yo aku adol iki. mikir telo sik enom koyo ngene iso mbok dol